Yuk, masuk geng. Untuk mereka yang suasana, buat konco-konco video laras. Ayo. Ben kayak petun rating rendang metunggu. Moga masuk geng. Terpesona aku sama Pak Sugeng, gue tenan aku ki langsung. Kepiye no aura niki beda ngerliane saiki wis anggo kopiahan ya Pak Sugeng nggih. Kena joket, Pak. Kena joketak ya ketak. Lah nggih, Pak Sugeng saiki ganteng nggih, kopiahan pun insap punan nggih. Pun mboten mendring melih. Pun madhep ngilen. Pun madhep ngilen. Kulane kono Pak. Mriko le, Pak. Lagunya apa nih Pak? Terpesona. Oh Tresna Waranggono, tetep kekeh Tresna Waranggono. Mungkin 12 kali kempling Pak. Anda kok dompetnya cilik ya Pak? Ayo. Makasih Pak Sugeng, makasih berkah selalu. Neng hatiku yen kelingan aku kemuyungmu aras swara gending tresno gawe kangen neng hatiku tansah eling aku resliramu. Waranggono sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya. Bala Raja, Bogor.
anggono sing tak tresno muga bisa urip tentrem ya. Bahani, bahani.